Nadane apa? Mintae lagu apa? Iya, oke. Iya. Ayo coba nadane. Apa lagune apa ngomong Om? Aja dipadakne isun. Oh iya siap. Judulnya aja dipadakne isun. Aja tenan ora atile. Nang donya wong wadon sing siji. Saiki lak kuwi. Sesuk tak warai. Niku nggih, Mbak nggih. Nggih. Aja dipadakne isun, Mas. Tak tes sik, Mas. Ayo. Awakmu Ngesruk. gak pas. Lah kurang dur. Oke. Bareng-bareng hadirnya masih bersama Nyuskar Gadong Musiknya Indonesia. Kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya hadir pada malam hari ini. Sebelum dia nyanyi, ayo kita langsung idoni. Hubungannya karo aku lho. Kita apa yang kita kasih aplaus tepuk tangan yang luar biasa. Coba nadanya saya. Lagu ini pripun? Aja dipadakno isun ampe liya mergo isun sing sempurna. Asli Blitar tapi suaranya luar biasa. Nada tinggi. Ini masih ini. Kalau kamu tadi gimana udah ya? Kamu tak udah ya? Sudah, Bos. Mbak Punjung sudah mendengar semua. Nada tinggi, suaranya empuk, enak, empuk jeru. Kok. Iya. Sik, judulnya kok aja dipadakne kesucian hati. 3, 2, 1 kesucian hati untuk satu. Coba. Mama. Selamat malam untuk Pak Ngaliman. Maria Punjung. Habis ini saya di sini Pak Ngaliman. Seniwati Banyuwangi Lupuk. Selamat malam semuanya. Elok sangat. Mbak Punjung kan sampun keparang minangkani pamundhut. Iki Mas Percil ana pundutan tembang saka panjenenganipun Bapak Marwan saking Salak Kembang Tulungagung. Lha kok tebih? Nggih nyuwun setunggal selawat batar ingkang angka kalih Caping Gunung. Kula kintunaken dumateng Pak Suripto, Pak Amin Bupur, Pak Slamet saking kula Pak Marwan Salak Kembang Tulungagung. Wah. Ya dibablaske Mas Percil nggih tembangipun. Napa, Pak? Kula nyuwun gungan penipun Mbak Lilis ben jumeneng karo panjenengane Mbak Luki. Kalih berarti. Loro. Ki Mas, aku ki lek perkara dhuwit aku ora patek butuh tak balekne aku mau nyonggo. Ya nggih tinggi yoga. Yoga nggih. Nggih kas, Nggih, niki kula yoga nggih. Kersane sami mlampahi. Heeh. Sing bedhug kuwi bendaharane sing bedhug. Sebedhug nggih. Oke. Iki kersane sami mlampahi Pak, ngaten iki. Wis bokene kabeh, Cil. Wis. Ya ngono lho. Awake dhewe iki ya nyambut gawe kabeh kudu rata. Dibakene nek kanggo yoga ya kanggo yoga. Amanah soalé. Dipasrahi iki piro? dudur ngene iki di jumlahe pinten Pak Bapak? Dipasrahi berapa? 350. Loh, 350 to? Oh, katut ning nggonku sik. Ya ngene iki lho. Lah katut Wong kok iso senengane ngene iki lho awakmu iki. Katut koyo rumah saku tak kene kabeh Mbak rumah saku. Lah kok katut. Mbak Lilis, monggo katuran jumeneng. Mbak Lilis kalih anu to? Mbak Luki. Heeh. Sing ngatur panjenengan iki tembange iki diaturke mengko apa saiki? Saniki mboten napa? Saniki Caping Gunung digarap jenglingan. Lah niku. Ya, heeh. Jenggelengan mriki ini kersane ngertos jenglengane aku, jenggelengan iki Lilis sih saiki sajeke laris sih saiki nggawa sayap bareng lho nek ning ndi. Wis Mbak Luki karo Mbak Lilis karo Mbak Proborini. Mbak Luki mengko. Ya. Kaya Spiderman. Ngene. Pak. Iya. Aku sing jenggleng iki. Kok milih iki lho? Wih bocah kaya bantal dijenggleng iki sing. Lah kabeh kok kono, lah aku sapa? Lah aku bagianku sapa? Kene, kowe kene kabeh. Engko anu enek juru masak ku jenggleng awakmu dhewe pokoke kowe nembang ya. Ben ngono sik ya. Kowe kono lho, kowe kono lho. Masakku ben kancane ben nimbang lho. Kene.
Nam, dikruyuk cah loro. Iki khusus wong loro, awakmu ning kono dhewe. Yuk. Lis, Blenger aku jenggleng awak. dilayani sing apik. Heeh. Ana mik le. Nggo lek pas Mas Somat jenggleng. Kok somat to? Betul Daris. Piye to Mas? Ngene Mas. Iki rada ditutut mburi. Jenengan padake kalih somat. Nah, rada Apa diangkat, lho Juk, sing rada masuk? diangkat. Degek, heeh, bokongnya diangkat sithik. Wah, ya. Wah. Aduh, alon-alon. Pas ning Suara. Batang itu malah kaya laler ijo lho. Masaku angel men. Tak contoni lho, Mas. Mariati to. Saben bengi. Sik, baleni. Ben suarane. Nah, ora mbok warai. Aku kulino nek suaraku rada grok aku. Ngono aku. Oh, ngono. Mutah biasane aku. Wes. Malah kaya kire jegok. Iya, rada ndek. Saben bengi. Alon-alon. Pokoke alon kok paling alon-alon. Tus. Mas. Wah, Iya Apa lho kuwi? Aku contoni ya. Jenglenge iki alon-alon ya. Nyawa. No. Awas. Mas, Piye Mas rasane? Bodoh. Piye Lis, krasa apa ora? piye Dik? Rada. Ya ampun. Masa rada? Pokoke lah bar jengleng mesti tak cuci dhisik. Wah. Jaga kebersihan. Carane ngono kuwi. Jaga kebersihan. Aku melu leno. Aku bakul tisu kok, Mas. Ratuku ta, Mas? Ora, wong jengleng iki beda-beda. Blok kono. Ayo, kae. Wah, amamu karo kono. Kene aku sik. Ya. Yo. Oi. Durung. Bos sing enak koyo sampean lah aku guru ngopo-opo kok mbok pancal ya. Pemanasan. Oh iya pemanasan. Dadi ben jenglengku ketok dhuwur. Yen memajang. Yen memajang mungkar. Awas. Janur kuning. Janur kuning. Janur Lah, kuning. menika lah betah bibit bebek monggo niki wonten niki. Monggo Bapak-bapak Ibu-ibu sedaya. Urung dijengleng kok wis gletak. Mula tak kandhani wong jengleng ki butuh stamina, aja mung kegedhen karep. Bocah sepura. Anggere kegedhen sir dadine ya ngono kuwi. Ayo jengleng Kuning. Hemat. Lah, somat tapi ngono. Kok somat. Padahal karo somat. Engko tak warai mari. Iya, Mas. Ya. Atau ndak? Mas, aja Nyapa? dindek-ndek ning ngene lho. Aja mbok terus mbok unggah ning bodho ning kancane keri. Kok Weh, kelapo. Kaya apa Mas aku. Aku nyawang ini ora kuat, Mas. Aku haus. Wae. Wae. Batal. Wetu. Bapake ndok Lis Ya, yo. ya. Gunung. Aku iki pokoke ngalih. Bocah ora ngerti. Oh, mbok cuci sik. Takmu aku mau Mas menjaga gelanong kebersihan. sana sing rontok. Aku menjaga kebersihan. Nyapo? Setiap jengleng harus Dicuci.
Wah, iya. Rada kelet-kelet lho Mas. Bos. Dalam. Aku. Iya. Ayo. Lho. Piye? Lah kok dikai bemper GL Pro. Sik delok kono. Lah iki awak kok punuk tok to Mas.